perkawis menunggu. Oh, jadi siramu kaya mangkono. Action dhisik Yayi. Yayi Karebet. Paring. Senajan to siramu iki wis duweni garwa. Ning rak mbok aja lali marang pun kanggo. Ngono wae nek diaturi nawala kok ya ora eling marang pun kanggo lho Yayi Karebet. Perkawis menunggu. Kanggo kang. Sinaosa wekdal menika kula sampun anggarwa diajeng Ratu Kambang pinangka putra mantu ing Kasultanan Demak Windu. Nanging istunipun ingkang tansah gawang-gawang ing netra kula menika namung kanggo kalinyam. Tenane Yayi. Saestu. Apa bisa tak percaya? Kenging menapa, Bu? Ning diitung pirang dina yen to minggu pirang minggu, yen to sasi pirang sasi coba. Kok ora eling marang pun kanggo, ora tuwi marang pun kanggo. Menawi sawetawis kula mboten nate duwi wonten ing pantinjen. Iya. Jalaran kathah jijiban lan pakaryan kekedah kula rampungaken. Pakaryan napa temantenan Yayi? Pakaryan nggih ugi temantenan. Kuwi lho Yayi Karebet. Sing pun kanggo Sujono coba. Mung tansah kuwatir. Sapa wonge sapa sing nyawang marang siramu. Dasar kiyaine bagus, pideksa. Apa meneh yen ngendika indah-indahing basa, lukitaning sastra pun kanggo surapat ngampah harga kanepsune pun kanggo lho Yayi. Bombong jroning batos kula. Nanging ampun kesangeten anggenipun ngalem bondo lho. Kuwi kasunyatan lho Yayi. Apa ora kangen lho ya? Estunipun kula kabang lan kanggo kalian. Yayi Karebet. Iki diwasne beneran. Mumpung Kang Mas Senandari lagi ngimami ing Masjid Demak Bintoro. Mula kahanane saiki aman. Waton ora konangan. Menawi kadunangan Yen konangan ya ajur Yayi. Remuk pokoke digebuki. kanggo kalian. Yayi Karebet. Kula tresna dumaken panjenengan. Perkara tresna kanggo malah luwih tresna lho Yayi Karebet. Luwih kangen marang siramu. Saestu menapa? Iya. Yayi Karebet. Yen kanggo wanci caketan pawan siramu kaya mangkini. Atiku mung tansah deg-degan. Tansah kumudu-kudu. Lelati marang siramu Yayi Karebet. Mula ayo padha lemban ing samudraning asmara nyecepat duning katresnan Yayi Karebet. Kados Kaya mangkono. Aduh. Yayi Karebet. Yen aku arep tok sayang. Ana sing cekot-cekot lho Yayi. sinten? Iku para bapak. Engko nek tekan dalem dipraktekne karo ibu ya bapak. Bayar kok. Manaku ke taman uyung marang wong kan ayu kuning Bembong rasane ngatinipun kanggo intan satu alembono lho Yayi Karebet. susah lamun den lekno Yayi Karebet. Kanggo ora sapi siram lali manang pun kanggo. karmaning kedasun mandi Kanggo mung kepengin sumanding marang siramu kok Yayi Karebet. jam amung sadilo Rada suwe lagi. Iki lho. Aja kaya iki lho. kula kok malah ndredeg Yo, pilitane ndredeg Yayi ora-ora. nandani kangen
Suami kula diakeh. Ih, sita. Yayi ben luwih greng. Bopong pun kanggo Yayi Karep. Iya, apa dibopong kana? Ayo Yayi.
Demak Bintoro. Atas sabnipun rak didangu. Ya sing ratukan. Oh inji. Tenane aku pancen ngimami ana masjid agung Demak. Inji kok sampe kondur? Nanging kabeh mau ndak urungake awet Inji. ana tamu kang saka Montonegoro kepengin pinanggih lan aku. Jadi nggon ngimami ndak urungake njur aku bali ana ing panti Jepara. Oh, dipun urungaken Kang Mas. Ya sing ratukan. Inji kula. Yo gini adan sabu. Yen aku bali ana ing panti Jepara uluk salam. Sliramu mesti jawab nanging iki mau marambah-rambah. Nggonku uluk salam kok ora mbok wangsuli to, Jan? Nyun pangapunten, kelawet nembe ngadi sarira Kang Mas. Apa? Ngadi sarira alias kesusu. Nggih, ngadi sarira Kang Mas. Apa ya kaya ngono kuwi tembung ngadi sarira nyatane kok ora cocok karo tembung. Perkawis menapa Kang Mas? Coba to nyampingmu irone uga. Oh nggih. Nuwun sewu. Kula wae dipun cakar kucing. Dipun cakar kucing. Panti Jepara ana kucinge saiki. Nggih, kucinge beling-beling. Nakal. Ning nuwun sewu. Nah, semasa dipun cakar mboten sakit kok Kang Mas. Mengko dhisik. Ning malah kepinu. Siramu Nggih, kepinu. aneh lan lucu. Nggih. Adan saben kucing kalian nyakar kae mesti perih. Nggih. Ya toh lan lara lho. Iki dicakar kucing kok kepinu. Awit mboten kenging sarira kula, namung kenging nyamping. Oh kaya ngono. Nggih. Diajeng. Nggih kula. Kok dhisik to? Menapa Kang Mas? Nyampingmu sing mburi iki kenapa kok kaya ngono? Pundi? Iki lho sing mburi. Kan sewu. Kalau mau unjukan susu utah Kang Mas. Unjukan iku susu. Nggih. Sekarang ndak unjuk utah. Nggih, Ganti ngesai nyawuri. Nggih. Nyun pangapunten dipun samluk kucing. Mengko dhisik. Nggih. Susu utah kok pas mburi. Ayo kebangetan lho. Kok pas muri lho ya. Susu. Tak baleni maneh. Susu mambu. Jeng. Tembung ngadi sarira lan ngadi busana. Inji. Pas lan mergo siramu kuwi dadi tepo tuladhane kabeh para santri lan patah ing panti Jepara. Leres Kang Apa Mas. ya pantes yen disawang kaya ngono. Nyun pangapunten mboten badhe kula ambali malih. Kula mangke badhe dandan ingkang beses dibeni kagem panjenengan. Nyun pangapunten Kang Mas. Diajeng atuh kali nyawang. Sepisan iki siramu ndak nyawang. Sesuk sok bentang sak teruse aja mbok baleni. Mboten Kang Mas. Tindak sak pecak tembung sak primat kuwi kanggo patuladan. Inji. Ya. Diramu ning panti Jepara kene iki sinudarsana kabeh para santri lan patah. Leres. Yen nganti siramu ora netepi kewajiban kaum wanita, njur kepiye aku? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, tamu diajak. Kanjeng Ratu Kalinyang. Inji kula. Tamu iki kagum apa wani? Tamunipun kagum. Kagum. Nggih. Ning yo gini sliramu sing acara. Nun sewu nggih Kang Mas. Yai karebet niku rak tasih kadang. Mila kanthi menika mawi kula kok boten ngacarani rak didakwa, mawi menika boten ngraketke bab kadangan. Nggih Kang. Oh ngono ta Dias? Inji. Lanjut. Oh nggih. Lanjut Ya, Kang Mas. Oh nggih.
Mas, kadangipun kakang bagus wong jenek. Mas, kadangipun kakang bagus wong jenek. Mas, kadangipun kakang wong jenek wong bagus. Mas, Ayu kan tanpa cacat. Ayu kan tanpa cacat. sapa sing ayu tanpa cacat iki, Mas? Santri Fatayat ing Pantin Jepun. Oh, kaya ngono lah kabeh mawon panggula wentahe Mbak Yumurati Menika kula kalian. ngertos menawi. Iya Yayi, kabeh iki gula wetahe pun kambek lho Yayi Karepik. Wanita utama ana ing Panti Jepara pantes tinulada. Ya ngene iki. Kaya kambek pantes tinulodo. Kula piyayi kene tak nulato marang kaya Bejo-bejane wong lanang yen duwe bojo kaya kang Mbok Murati. Nah, bejo-bejane wong kakung sing duwe bojo kaya aku. Gandes. Luwes, Luwes. Luwes. Merak raati. Suatu penjenengan. Aku kok Garwanipun sinten Kang Mas? Kang Kang Mas Mas Sunan Hadirin. Lah kaya ngono to ya. Menika leres. kira sekarang sawise lenggah ya toh ya ora kok aku ki tebis tambuh ki ora adat sabun siramu yang ramu ana ing Panti Jepara kene mesti ngasta oleh ning iki kok tindake kok nglangke tanpa ngasta oleh Tertentu kula beto oleh. lho ngasta to iki Mas Saking Demak Bintoro. ngasta Nggih. lah wujude apa di Mas Wujudipun pelem. Kang Mas, menapa? ngasta oleh-oleh wujude pelem Oh, pelem to Yayi. Pelem apa? Pelem golek. Nuwun sewu Kang Mas. ya ora pelem golek Pelem golek. Nuwun sewu niku rak kareman kula. apa Nggih, pelem golek kareman kula. Pelem golek kuwi sing wujude gedhi, dawa, bendel ngisor. Nek didahar ning awak sumyo pokoke mek nyus-nyus. Jos gandos rewo-rewo. Dar pisan mesti tanduk. Ngono to, Jas? Nggih, Kang Mas. Nun sewu nggih mboten kata lumpen. Kula suguhi jeruk. apa dia jeng Kula suguhi jeruk. Dimas Karebet rawe ana ing Panti Jepara mbok saguhi Jeruk. kersa Kula pancen remen jerukipun kanggo kaliyan. Jeruk ing Pantin Jepara ngaten lho, Kang. Jeruk ing Panti Jepara. Liningake wujude gedhi, liningane kandel-kandel. Nek didahar mek nyus, pokoke dahar pisan mesti tanduk. Ya Yayi, tanduk to? Kula tanduk. Tanduk terus kiramu. Non sewu lho Kang Mas. Pelem ing Demak Bintoro niki beda karo ing Jepara. bedane kok Mawi pelem ing Demak Bintoro wujude gedhi dawa bendol ngisor. Nak didar pokoke jos. Pelem ing Panti Jepara wujude wis cilik. Bungki dipangan semut. Lho apa meneh dahar? Heh, nyawange wegah. Dimas Iki kula Kang. Karep iki lho aku ngumpul setahun jemben saren pelem Panti Jepara lan pelem ing Demak Bintoro kok bedane adonan Iki kula yen pelem ing Demak Bintoro Wujude gedhi, dawa bendol ngisor. Nak didar nek nyus. nanging nek Nggih. pelem ing Panti Jepara Wujude cilik, bungki dipangan semut. Apa meneh kok dahar? Nyawange wegah. iki njur piye Dik? mbok menawi pelem ing Pantin Jepara menika kirang rabu. piye Dik Mas Kirang rabu. Lagi, apa iya ya dia Kang Mas. Mbok Inji mboten angkat nyen rabu lho Kang Mas. Kula wujude cilik bungki.
Ya sing gedhe pangapuramu dia. Kon kok cilik-cilik. Mergo aku tansah ana ing Demak Bintoro. Kurang migatekne pelem ana ing Panti Jepara. Enggih, mila ageng peleme Yayi Karebet Kang Mas. Dijajutake ngenani nggonmu nyuguhi Dimas Karebet. Jeruk mau piye, Dik? Jeruk menika rak wujude gedhi, liningane kandel-kandel. Nak didahar ning awak sunyo, dahar pisan mesti tanduk. Tanduk to Yayi? Maknyus kan. Kok ndak tanduk nak kene? Dimas Karebet. Inggih kula. Tenang. Siramu seneng gar jeruk ing Panti. Saestu kula rembes. Seneng Yayi? Dimas, hello. Bedolen sak piste aku trimo lairan. Kang Mas, ngaten kok dadak dipun lojo lho, Ji. Lah wong dadak dahar jeruk mang kok dadak dipun bedol sak wite. Mesti kliru tas. Lah nggih to, Gini kok diwiri mangsa kaya ngono wong ora ngerti karep. tegesipun lojo. Dimidhangetake dhisik. Sing tak karepake Nggih. jeruk ing Panti Jepara kuwi dicangkok. Mengko njur ditandur ana ing Demak. Sapa ngerti ing Demak Bintoro kono ngrembuyung godhonge gedhe-gedhe wae. Dadi Dimas Karebet ora susah repot-repot meka ana ing Panti Jepara. Anggih ing Panti Jepara nggih mboten napa-napa lho Kang Mas. Lho nggih to. Mangke rak malah rak kaya ngono to Yayi. Ya kalau tindak Jepara. Dahar jeruk ngaten kok. Damar mancung sinumpet Dimas iki mau guyon sawetara kanggo ngraketake pas Lagu perang. Dimas kucing ndak sireng. Kang Mas, Ngopo tok mesti nyanyi kowe to sira. menika Yayi Karebet kok dadak Dimas kucing ndak sireng. Lho iki ora Kok aku mau Dimas kucing ndak sireng. Mas Kados pun sing gedhe pangapuramu. Katemben aku lan Mbak Yungu ki mau ngrembug perkara kucing ana ing Panti Jepara kae lho coba. Saiki Panti Jepara kae akeh kucinge. kathah kucing itu. Ndak sireng. Ndasi. Kucing ndak sireng. Coba nyampinge Mbak Yungu wirane wudar kae krana saka kucing. Kang angka loro Nyamping. unjukan sing bakal ndak unjuk wujude susu, utah, yo ngenani nyampinge Mbak Yungu. Awet sakit kucing kula. Kucing Dimas. Menawi ngaten kucing Panti Jepara menika nakal-nakal. Wes jantenan kok. Kucingnya beli. Dimas kare Mari. ndak baleni maneh tenane siramu seman ana ing Panti Jepara kene iki ana kaperluan mongko lamun. Yen siramu ra tindak ing Panti Jepara kene iki ora duwe Sepisan kula tuwi kanjenganipun Kang Mas Sunan Hakim saha Kang Mbok Kalinyang. nyatane Tak nggih wilujeng sahat. Gagas saras. kali kula menika rak nampi dawuh saking ngersanipun Rama Sultan ing Demak Bintoro. gawe apa ora Supados tuwi dumateng kawijenganipun Waratus Semenanjung. Yen perkara Waratus Semenanjung kalis ing Sambikala ora ana alangan rubeda apa-apa, uga Bagas waras. Rak ngaten to Kang Mas. Menawi sedaya keluarga ing Panti Jepara boten manggih aras tunggal menawa. Ndadosaken bingah Rama Sultan lan sedaya keluarga ing Demak Bintoro. Pramila dimen boten dados pangantu-antunipun Rama Sultan lan Kanjeng. Kepareng kula badhe wangsul ing Demak Bintoro. dhisik mengko dhisik kok kaya ditundung wae aku ora nundung lho Mbok rasa kesusu lho Yayi Karebet. ini lho sing gak karepake kanggo ngraketake paseduluran siramu katrem ana ing Panti Jepara sawetara 3 dina seminggu Dipun keparengaken sesasi lha kok setahun ora apa-apa Kang Mas. Aku gadah garwa kok dadak teng Jepara setahun. kanggo ngraketake paseduluran Oh nggih. Ya, ngono, Mas. matur saya sembah nuwun menawi wonten kawigatosan kados ngaten. Sanes wedal kula badhe kaya tumeka ing Panti ya balik yen pancen ajeng kekarepanmu kono dinginana lagu ana ing Taman Sari Panti Jepara pinanggih Posi Menanjung Ayu mengko pun kakang lan kambak iki ganti ta Kepareng yen pamit. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi warahmatullahi wabarakatuh. Hati-hati, Yayi.
sesuk sok ben lak bisa ketemu meneh. Oh, ngerti.